nang dal payak kan. Ngapo? Tangan duwe. Pas anak kono kan rindu. Bat rindu? Bejago. Peduli teko lah ngantem. Iya. Masa ngono? Njon. Gajah ini. Cari deh. Ngancuk. Sedang tujuan mereka apa? Aku lek enak kok ngobat rindu. Bejago. Iki sing kenal ya, Mong. Mencapai gaya-gaya. Sampe ndi, Bun? Kene buri dong, Terus dah. Win! Cawin! Win apa sing siaran? Dalam tua! Sik pola, weh. Oh. Aduh. Mukiti. Ngen jasmu ngen. Piye-piye apa? Beli kana. Napa kamu ada payah kalau kele utangan? Anak kok ngobat rindu. Buat rindu. Bejago. Oh iya, tuh. Kan gue ya. Ya nunggu. Oh iya, aku sing di rumah kok napa tak. Kok sana. Pacaranmu koyo Ultraman. Ultraman, ngomong gitu kok Jerman oleh dikirimi kok. Ayo. Kan gue ya. Nunggu. Cepet Indo yang ngomong keren. Terus piye kamu? Jenenge Lah, ngopo senggol-senggol gitu? Cari senggol-senggolan dek. Oi, mana apa cerita lo? Oh iya. Itu enggak raya cuman. Anak kok ngobat Wih, bejago celintisan. coba. Piye? Anak kok ngobat jagung. Baca golek jagung ndekane ambruk kabeh lho. Ya itu makane pengen tak dandanina. Dandane adikku peda kok goblok. Terus piye? Terus loren tak noreni tak balik sih al. Balik. Lah iki mau apa gorene kok balik yo di Cuma rumah. nakoki takno rego lubak kok. Ya kowe pola erang lak kowe. Ora? Iki tuh wong asli iki tuh wong. Lho apa? Mbok aku ya lali kok. Weh. Tak balik. Ya wes balik. Wah, sik. Tanganmu godimu kok gatel. Jam. Bocah iki rek nakal rambut. Jangan diadu. Caca wis padha mule, nang omah dhewe. Sekang no ora mule-mule ya nyanti ngene iki tuman. Tinggal omah dhewe ngene lho gedeng kowe. Jangan yo ora enek panganan ora enek iki omah. Wis ngombe entek kan. Turu ae penak. Ngelem kok bisa nae. Nyanyi apa enak karo turu ben iso turu iki. Sewu kuda kathok sing tak tuku kathok lho. Wis tak liwati asih. Apa nih kakak nyanyi lah tadi artis wis percuma mama. Wah, ada bocah turu. Tangi. Awar golek pakan suket. Pakan sapi. Oh, sisi. Engko goleki ora? Ora, lah kok goleki tendi. Wah, ya metu kono, belok kiri, lurus wae. Kuwi Ero. ora ro. Wis, aku tak budal wis selak ora oleh suket. Kena. Ite sapa to kajene piak-piak ngono kae. Kakok peh. Ya iki sisuk masa aku tangene pitik malah ngene iki. Wis luwe koyo ngene pitik mbrebek iki jan gak bermanfaat blas pitik koyo belas susu mama. Pitik sapa to cak-cak iki? Pae ngalah kanggo samin
Kaya kanggo Riko ngono kae. Kok lagu tenan Kang Noi jan utek ajaib karo kita. Apa iki? Tulisan apa iki? Iki lho tulisan apa kayak pesan. Kuwi lho, lek luwe mangan saene peyo. Mangan saeneke. Lah aku mosok arep kon mangan sembarang-barang ngene iki. Ya Allah. Apa iki? Segone kumi gini. Ya iki sego kaya Monas Jakarta dikekne aku lho. Apa yo arep to Kang ora nek lawo apa-apa ngene iki. Lah mending iki dipangan ngene iki ya. Ah. Bubrah ngene iki carane iki bubrah. Iki sepatune sapa? Sepatu suntik sapi ning kene iki jan gak sopan blas derek meja ngene iki. Ting ngono iki. Omah ra karuan kok ngene. Nganti yo glayang mburi opo piye iki? Iki lawang koyo ngene iki. Wah, iki lawange, Mak. Pah, koyo ngono koyo lawang modern bae. Lah kok penak ram iki lawange. Didindang sik wis penak kangen wae kok ngene. Wis. Lah iki pitik sing gak aku mang. Ayo minggir ora? Ayo. Minggir ora? Ayo minggir ora we? Tak walang malah. Anggenah mang ngadi. Boleh Kang Noel lah. Weh. Lah iki paculi sik nek kene. Sik tak golekane arite iki. Weh, endi arite? Wah. Arite wis ora enak arite iki. Wah, iki wis tenan iki wis bercocok dengan alam, wis menyatu dengan alam kayak mesti kae. Kaya ngono kae. Arep tak goleki lah. Oh iya, helmku lali ke pengaman. Helm apike ram. Yo. Nyandi yo, golek nyandi yo ngene iki. Aduh. Nyandi wong ngono kae. Sari ora anak kae mesti wis menyatu dengan alam ngono kae mesti. Wong ngebruk sukat ora enak iki. Sapine pantut wae. Ora nambah blas, malah ngelongsok. Celuk ae. Kang No, woi. Pah, nyandi gak wong enak ya. Pah, liwat ndi iki aku ora tau yang ini iki. Aku jane iki mek grup pacaanku tok sing elek tapi iki anu kuwi kaya wong sugih asline iki. Aku ora iso yang ini iki, gak iso. Endi wong ya? Golek rene. Nah iki. Di dalan ning kene iki mesti rene wong. Mesti wis rene mesti. Tapi rene. Aku dek kaya kelingan mambing iki. Kaya ngipi to. Aku kelingan kuwi. Oh iya. Mlaku kono belok kiri lurus wae. Wah, lurus tadi. Ya, lurus. Ya Allah. Peh. Soalku ya Allah, jalan jahit nah ini. Kang No, woi. Endi wong anak iki? Peh. Lah kae. Peh, ngono kali golek iki jan. Peh, jago pengen. Ting. Kayak Kang nama aku rumah sliwer ning kono lho. Goleki karo joget rumah. Oh. Nanti Kang ya. Pah, lah iki bentelane ning kene. Wis to, percaya aku iki. Mesti wong iki ning kene, aku wis sapal karo Kang No. Soalnya pikirannya iki gur suket, ta iso niki gur suket apa to isone wong kae iki. Wong sego kaya ngono ra nek lawo apa karo adike apa karo sapa jane kok ngono. Nyandi nah bocah kae.
Kita iki wis to aku iki bentelane ning kene iki mesti wilayah iki kene. Soale pikiran GPS ku iki lho. Navigasiku ki nek yang kang wis ngene pokoke iki ora nek kliru-klirune. Nandi wong kae? Oh, biyen aku. Sik. Kene koyo nek suarane Kang No gak ngendi yo? Duwe wegah. Wis wegah wong wedok arek ra duwe kok. Aku dek betah. Ada dibulan balen koyo wong. Duwe wegah. Lah iki wong. Lho. Meneng. Biyen aku cek wegah. Woi, Kang. Yo kalah aduh. Pah. Kulamu nek kaya ngono ngageti wong gerang tak tusuk kowe. Ojo engko lek ngene piye? Lah wong digoleki. Neng apa? Wis kene. Diglek ning genceng penak kene. Duduk kene. Wong digoleki lho, ket mangisu sampe digugah pitik lho. Akeh nyamuk ning kene. Lah iki aku sampe nge helm armor level 3 wae ngene iki. Sapa sing goleki? Aku sing golek iki laku, terus di iki enek cah-cah sapa kuwi jenenge Mukidi iki golek obat rindu jare iki. Ada obat rindu. Obat jagung arep dandani jagunge kalau sing ambruk kabeh. Waduh les, padha ae. Enek kene jagung ya dipangani uler, wis saiki karek kersane ngalah. Ya Sing penting awake dhewe kuwi aja lali karo berusaha. Oh iya tane dhewe. Masalah hasil ben Gusti Allah sing menentukan ya. Wis saiki awakmu bali ae timbang anak kene dikerek nyamuk. Sik to. Aku gatel. Wih Nyamuk. Arep nonyo, lek nonyo ki nonyo ngono lho aja. Oh ya aja ya Iman, aja. Wih, nyamuk iki. Ora dilawo. Oh ilang. Ora dilawo. Ora enek. Ya wis golek dhewe kono apa godhog-godhog karak. Godhog karak. Heeh. Lah godhog karak ki ngendi wong segotok koyo ngono mah dikai sepatu suntik sapi ngono kae. Saiki zamane laib, jagung sing uruk kena dipangan. Apa sing arep mbok dol? Oh iya. Jajali, wis saiki mangan saeneke. Bukan berarti kabeh dipangan. Mangan sing apa wayahe tak dhewe dipangan. Sing liyane aja. Hak kita untuk kita, hak mereka untuk mereka. Berarti mang sego kan mang tak pangan ya. Ya dipangan kuwi rejeki. Rejeki kuwi rejeki. Ora sak bulan balen aku ngerti. Ya ben. Aku malah mangan sendok kono mangok. Gatel. Lah yo kuwi nyamuk kedudon iki ngono kuwi lho. Wis saiki kowe balika. Gek madango ya apa enenge kae ya dipangan. Wis ora usah goleki sing liya-liya, sing penting kuwi halal. Terus arep mulih jam pira ngono kuwi? Ya gene entuk dhisik ta tak golekne imbuh kae lho. Ge gene entuk sing gak digobale para mesakne sapine luwe. Peh, ngono ki aja ngarit lho. Mosok gur isuk ngarit, awan ngarit, bengi ngarit. Lah terus gek jodohmu lho entuke kapan ngono kuwi lho. Gek sampe lagu biyen aku cek betah bolan baleni kaya wong. Lho tapi kan suwe-suwe wegah. Bener tenan, bener. Kuwi lagu tenan jane. Tetapi ki jane biyen sik wegah saiki betah. Oh kuwi wong gak sip. Oh iya. Gak sip. Ya. Berarti ya piye ngono ya. Ya sementing kowe gek balik. Gek kae segone gek dipangan. Wis ku timbangane luwe usah awakmu kok cacing gereh. Bah kuwi arep mangan kae ndruwedeg lho jane iki. Jane iki nutuki ngopo wis bene nyamuk ki ya terano seneng karo menungso lho. Terano jenenge makhluk hidup wis jarno aja dipateni. Ya, kowe kon balik ya randang balik. Lah sik penak kok dirubung Oh apa? nyamuk. Bu kopi. Oh ora nek babon. Oh iya. Lho terano gur wis tonjut dolan apa nyendi ngono lho. Ya sik kita bar iki wis tutukno. Tekmu kae manganan gek dipangan. Aku tak nutukne tekku megawe sing iki. Engko gen ndang balik, gen engko tak ajak dolan. Engko kono ndelok ayun-ayun ya. Ya wis tak mulai ya. Heeh. Iki jagunge dimbrukne lho ora. Ya aja iki. Iki sing gedhekne Gusti Allah kok sembrono. Kabeh jagung semene tak obrat-abrit ngono sirku. Ora iso. Ya wis aku lek karo kakang kuwi tak mulai. Wis. Assalamualaikum. Salam.